Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Golek kayu, guys. Iki enek kayu, guys. Nyeluk kayu, cah. Halo. Halo. Deh. Nyeluk kayu, deh. Nyeluk kayu nih. Kayak si doi prek-prek. Nyeluk kayu gini padeku. Pakde jenggot. Prek-prek. Prek-prek deh. Tak rampok, pi. Kayu nih. Tangguh masakan deh. Masakan deh. Deh, materun ya deh. Lah wis entuk kayu iki. Prek-prek, guys. Mboten pun. Masakan nggo ndi enake? Iki masakan mengarep anu lapangan poli. Sing gelem ya kene iki. Wong-wong kene iki. Wong kono nggonku ora gelem ya. Nenggo endi ya? Nenggo endi ti? Nang kene ti? Wis tak kene sik. Yo, cinta ini ora teko-teko. Cinta ini bareng anu. Eh. Matrot. Ayo nanti ulek iki bumbune. Ulek kowe baca sate bojone. Eh mas, kamerane iki enek semuser ya. Ora, iki kamera depan muser kok. Bumbune, Mas. Pi, bumbune pi. Doi. Karep kok ana sing jek. Sing jago masak kono kok aku. Bumbune ya. Tumbar bawang kunir, tumbar bawang kunir. Kemiris. Iku muser apa ora, Bu? Musar-musar ini bumbu ini apa ya? Musar apa ini? Kunir. Kemiri. Ini kan bu sambel apa lho mbok ini? Di sambel mbok sia, mbok terasi uya. Oh iya, ngono. Kalau mes siap. Emang dibakar lah. Rebel lah. Bakar ya, oke. Urip. Dimasak apa ya? Dibakar. Oh, bakar lele. Bakar lele yo. Bakar kudune ndek bengi kae menu sing anu acara. Iki udan, guys. Lah kene kan ga udan, guys. Udan kok terang, terang macam. Manu. Lah lelene kok gelem mancing mau bengi-bengi. Yo carane rencana bengi. Kok gelem mbak. Hei. Aduh, sakit ngene mambu. Gak jing. Wes. Silakan meng. Lah ora bengi banyu. Iku ngono lah, Mbak. Campur rono. Ki wes uyah wes Mbak ya. Bumbune nyogrok irung. Ora ora lele lele dadi sogrok mlah irunge sing persiapan kek biasanya ibu-ibu kan ya pinter masak bumbu-bumbu sing wis mendino di masak bersama kan carane dhewe-dhewe sing wis mendino dipraktekno olah-olah kan wis pinter nilai sing nyuting gak iso aku malah iki kameramen iki tugasnya cuma ya untuk nyuting tok ae ndak iso piye terus angkat tukang masak tukang masake piye dikek apa neh lho bakar-bakar piye. Duh, penggoreng sek. Heh. Penggoreng sek itu kamu. Leru iki. Iki mendayak iki. Lah kok mendayak. Kok enggak wajan, Pi? Cukup wajan, Pi. Alah, wajan e. Mencoba dulu. Ya kudune digoreng sik mateng ngono kae ya karo lengkong kok lagi dipanggang. Lah ngono kuwi kok lak ya mangan mentah. Ya ndang dicoba. Lah jenenge lelepah iki. Lelepah. Lah dibumboni ngono sik digoreng baru dipanggang. Tahu yang biasa masak lele dibakar ya digoreng dulu, guys. Eh, sebentar loh, mae. Mae udah. Lelenya enggak mau digoreng, guys. Ini guys, tak tutupin ini, guys, biar enggak muncul, guys. Penjepok ngono pe. Penjepok ngono pencet pan kucing cek mencolot ae. Tak jepok ora
sama gue aja. Peru. Santai, santai. Santai-santai, tak ngono sih. Jangan kegesa-gesa, guys. Aku mau nganyari kompor iki lho, kompor ketos. Kompor ketos, guys. Kanggo ngene goreng lele. Goreng lele, guys. Hey. Aku tuku nang paengan, Pi. Ngono, aku kompor iki lho, Pi. Ketos. Kira kompor anyar iki. Rp40.000 kira-kira nggo goreng iku iso mateng apa ora ket. Katanya iki 2 jam Pi katanya. Kita kok kompore kaya kompor permainan anak-anak bocah nganu. Iku lho nganu Om Predi kon goreng lele. Dik, goreng lelene, Dik. Goreng lele piye? Duwe lele dhewe. Piye? Iki mau menggoreng dengan iku lho kompor anyar, modelnya kompor iku lho, kompor Pertus. Oh, kompor kayak duluan cah, kini ya. Makan lho, guys. Mas lho ya, makan lho ya. Makan agak ketok yo. Makan iki, guys. Bahaya pura kuwi. Wah. Nek pengen gawe kopi, guys. Tapi iki gue heman cara mono nek langsung mbok pateni ilang yo gase. Promosi iki kamper iki 2 jam ini untuk masak 2 jam. Bener piye iki lho? Iki mau membikin lele bakar. Yo. Pasaran yo, ini masak-masak pasaran. Halo lele, Mbak. Lele bakar kene. Lele lho. Lah yo ngeok. Urung mateng ki. Pasaran. Mateng ya. Kowe kon goreng ora gelem ngono. Ora budak. Oh, bayar diguyu kok. Nah, iki masakan yo. Engko critane tes mateng engko dipangan bareng-bareng. Merok mangan rene engko bareng-bareng segone enak po. Dua aku mau tuku nang pasar. Tunggu nek mau ya. Jajal lah ngerti. Aku mau. Ku bumbunya opo ae? Bumbunya bawang brambang. Bumbunya opo ae itu? Mas lele gedhi kuwi. Aku lele gilo lele ngono ki mangan iwak-iwak ngono kuwi. Campur-campurkan ini bumbune. Lengone wis tuwek apa? Wong. Diluk engkas. Ya ngono diewangi nganu di. Jajal ewangi nyampur kowe iki iso masak ora. Kurang diluk. Padahal kowe ya dodolan kulineran karo bojom, jajal kuwi iso ora goreng ngono kuwi. Wah, goreng tok. Es teh. Goreng tok lho. Urung panas kok. Urung, Bror. Urung. Aku nang kene masak eyel-eyelan mbek Om Predi, ndang apa masak eyel-eyelan mbek Mbak Guan. Urung iki urung. Wes. Ngosek Om, ben panas sik Om, urung panas iku. Iya. Oh ya. Kok gosong kaya ngareng apok kowe. Sesasin. Kompor otomatis. Wek. Doyan, Mbak. Wis mentah kok tawakno, engko nek mateng e mbah ya. Enggak doyan iki opo ku? Lah nek doyan tak. Mas ndak nomo jek, Mas. Ada karone jeluk jek ya depan aku. Lho, kok sketo kabeh diadepno nek endi neh? Tak matengno niki nek doyan iki mbah e. Mbah nek doyan lele. Nah. Heh. Nek doyan tak gorengno loro, Mbah. Tak wene anakku. Ya sik ah. Enggak. Iki lelenya iki lagi iki, Mbah. Engko Mbah, nyantai Mbah. Uman. Oh, tak kada. Lele mlaku, Mbah. Lele.
pasaran yuk, pasaran iki pasaran masak bersama engko dipangan bersama lek masak lele bakar kok kandhane urung panas ngono kok ora apa-apa panas yo urung panas panas guys loro-loro abur loro-loro ayo ganti bumbunya apa kuwi kok sambele ini kak kak pai tok yo kuase otomatis kuase. Nanti nek golek nek sawah gone. Rene sampe entek iki kayune. Ora entek rong jam ya. Rong jam. Oh sing kae yo gak apa-apa ben cedeng dadi wawa. Wawa. Yo, wowo guys. Wawa. Wo petekmu akeh meneh yo. Sing tak bakare sisan. Iki diangkat kono karo oleh. Aja cedak kan kertas. Iki ne lho wajanem. Mau makan bersama lek nane. Sangeten. Ape mangan lele kok. Nanti leson. Lagi mau masak jam piro? Lah yo. Oh laran mancing, laran batati, laran Sing nganu tangga blokono ku dijak ngono nganu ki mung dikek iki moh wedi. Wis soteng dikek mangan moh. Ora. Ora keso. Dikek iki kok mangan. Kok yo takek. Lah semene bayarane 10 juta, takno dodong ya. Iya kok. Sing entukno 10 juta iku bose ning kono aku mung gawe tok ae. 10 juta. Konsultasi karo bose kono ngentukno sakmono apa ora. Ya semoga dari penontonnya bisa menghasilkan seperti itu ini karek bose kono aku ki disaksikan oleh pemirsa sesasi 10 juta naik odong-odong bersama tetangga-tetangga lekan yang mau disoteng yang gak mau ya udah langsung anak selawe juta kok tambah malah selawe juta oke okay. Tengah no ya tersepur bebe Semarang ini dibakar. Iki pecicit ya. Oh, itu ngono setengah mateng ngono jarane. Oh, iya wis. Lho. Enggak apa-apa. Wis melinting kaya ngono. Oh. Nah, iki. Iki kayune ditambahi, Po. Hah? Nah, kono do bakar kono dicangking-cangking kono, cangking satu-satu kono. Piye carane bakar aku gak injoh. Ora kan. Wah, ngono. Jane karo iya yo. Karo panggangan penak iki yo. Enek panggangan kok saka kan ngono kae. Nang. Dibakar dhewe-dhewe dipangan dhewe-dhewe kono engko. Wis diliwetno pokoke. Bakar dhewe-dhewe pangan dhewe-dhewe. Gak asinyo tinggi ngendelok ngono kuwi gila wis. Aku duwe lele dhewe kok. Bar ki lek wae. Kok njaluk tenan. Gak aku kegak. Wis kecah.
kecape cap apa nih lah. Ini bakar lele, bakar lele. Lele ini gawe di gedhi. Iki mau lele ini sapa wae di? Ero. Apa ndek duwe nganu ternak lele? Ayo bagane dhewe ndang digoreng dhewe, ndang dibakar dhewe. Bakar dhewe, pangan dhewe. Entek no dhewe. Sesone aku ya gelem alas. Lah kono karep bose aku kuwi. Gak muding aku konten kok. Kita bakar apa? Bakar uang. Bakar jagung. Kuwe kuwi sing dibakari. Konten konten jagung. Nah. Sesone sing dibakar. Mambu es. Loh yu. Tolong tengah iki jan iki. Yo enak tenan ini ya di mangko ape ora digoreng langsung dibakar. Sabar pisan. Lah lele pas. Lele pas panganane iwak mentah. Kalau ngaten iki. Heeh. Ya. Ya dan dibolak-balik diolah alek koyo goreng teh. Wale yo, wale. Be yo, ono. Masa kecil belum bahagia bro, iki masak-masak. Masak-masak pasar. Muka apa? Angit ra? Angit lo yo. Mak eh. Panas kok dok. Benoti, benoti. Panas yo. Ya Allah ya Rabbi panas mak. Lek jamas upacara, aku upacara lele. Upacara penurunan bendera iki penurunan lele. Kamu nomra. Kamu agung. Aku ora doyan lele, duwe lele dhewe. Heh, lelene dhewe ora enak. Eta digoreng apa? Kok garah. Ada digoreng ya. Sopo sampe mangan dong goreng dhewe, bakar dhewe. Sing arep mangan bakar dhewe kono. Ndang sopo sing arep mangan kono. Ini lah mandras sambel apa sih ini? Nah, bokonge kobong lur. Kobong lur. Ya capek ta, Bu. Sing pengen mangan ndang do bakar dhewe lur iki sing ora mangan. Iki ora bakar yo do mangan. Nganggo goreng bakarane. Gak usah kan kita. Gak usah. Caranya ngene ibu-ibu, anak-anak. Nah, cara goreng menggoreng. Oke. Oke. Mana ya, Pak? Kita lagi siapa? Lagi matang noh. Apa yang
Misalnya ibu iki mau. Kurang iki mau kurang banter. Nyambel bro, jadi wis nyambel. Nyambel apa enggak? Buat lo nyambel enak kok. Iya, bubah sirah kalau sak nyambel sedep bubah sirah iki. Tegorene mas jebut mas. Enggak punya matangnya lesu, lelenya dibakar mateng-mateng. Cepet ah. Ini terus ini kudu nih goreng. Masaknya tuh bakar. Masaknya bakar. Ini bakar. Ya, panen. Yo, rambang bawang, boh, aku kayak so tak nyambel gulele piye. Tomat aja. Kayak merah abul. Tomat ya. Bawangnya wetengnya. Wetengnya lo buat tekel ya. Kalau sambelin Mbah Marnyawi kalau enak. Lo kui wong eh. Oke Mas Budi wes mari porong ya Mas Budi. Apa jalan-jalan neng di? Mau dong makan lele ya. Apa bahasa Mas Budi tetangga aku sing kecelakaan kena graji wis alhamdulillah wis iso mari. Ayo bakar dhewe Mas Budi kana bakar lele dipangan-pangan dhewe. Ndang bojone dibakarno. Kae segone wis mulai di nganu. Oleh. Sate olah kok. Hei, terus. Rene. Nah, bakar dhewe. Setengah mateng ngene kok. Lha iya, mateng. Iki serbet iki rusak, Mang. Mari aku sok matlamat aku, Mang. Kene mes. Mes kopi. Iki mangke arep dibakar ngono nganggur diwarehi bojomu iki lho Mas mau kon goreng sik. Toman lak yo mangan mentan. Oh. Tapi yo enak ae. Jane lelene ora mateng-mateng iki. Enak banget. Pengen iki ngene iki. Pake kon ae jare yo. Lha ya yo gosong buntute engko sesuk. Kobong. Ayo. Mateng yo. Oh iya. Oh alhamdulillah yo yo gak melok maning kene. Iya Kak. Oh. Lah apa nyelang banyu nyelik banyu kok tak rene nek. Oh iya yo. Karena ini makan bersama nanti dua. Wes sekian dulu lain makan-makan sik nggih. Nanti ditunggu makan bersamanya bersama tetangga-tetangga. Ya tetangga ya dulure kabeh. Ponaan. Yuk. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu makannya nanti ya. Sambelnya lombok mentah mantep iki. Lelene yo mentah. Hajah minggu dak lelene mentah ra doyan. Tomat, iya. Mbah Marnyawi kan nganggo tomat kita. Ini mantune Mbah Marnyawi. Ambune wis sedep sekali. Pripun Mas Budi, pun anu waras. Alhamdulillah. Ora lara kok. Ora lara ki Mas Budi cuma kecelakaan. Kecelakaan kerja, guys, ngelencer. Gak loro, guys, mari, guys, Mas Budi, sebentar lagi wis iso kerja. Dangere awak lah, aku dek kayu dangir biring kok. Sambel dhewe. Bakar-bakar dhewe.
nanti makan bersama wis dibakar dhewe, disambel dhewe, dipangan dhewe iki critane. Heeh. Kok kosong? Iya, ndang terusin. Tangga wis kok. Piye njenengan? Njenengan mau lho entar. Kacik, Mas, kacik.